pun jajal-jajalan mung kangge pun acak-acakan nek mriki nggih sipate pripun nggih nek mung ajeng jajal-jajalan ya apa boleh buat ngoten mawon. Datose nek jajal-jajalan nek wong Jawa niku nggih ngoten niku Mas. Lawate Pak. Nggih dadosipun menika atur kawula ambek bilih mangke wonten leres saking Allah Subhanahu wa taala lepat enten pribadi kawula mugi istilah kangge nyuting napa kangge mendhet gambaripun mugi saged lestantun lan saged lancar napa ingkang dipun tindakaken Mas Giri sedaya mangke wonten ing mahipun langkung sae, langkung lancar, langkung gangsar. Mong panyuwun kula sampun inggih menika. Mbok bilih kula ngemel ngeten menika, kula kenten wingking kula menika ibuke sampun nengga wonten wingking kula niki. Lah nggih bener-bener apa ora menika kadangku lah menika nyatanipun nggih saged estu-estu panjenengan badhe nindakaken amanah utawi sedaya kala wau nindakaken sejarah mboten wonten awonipun mboten wonten klentunipun sebab sakniki masalah para leluhur, para pepunden, para inggih sunan-sunan kemawon dipun padosi menika kedah dipun badhe dipun lajengaken masalah sejarah-sejarah badhe dipun tingalaken malih. Pilih menika atur kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.